ya anggonmu kuat ngelakoni ana 5 macem cacahe. Yen to kowe wis kelakon penak aja kok lalekke. Sepisan kudu eling marang Gusti. Ben pindho kowe kudu nduweni sifat welas ikhlas. Lan kowe kudu nrimo ya, Nduk. Ya. Aku ora kurang nrimo ning nyatane uripku kaya ngene. Aja nangis. Yen kowe nangis kok aku catet nangis. Nah, aku nangis tambah elek. Aranmu bawang putih. Bawang putih ngene nak ya. Aja kesuwen. Iki tampan ono. Iki apa? Lho. Rungokno ya. Omong aku ki temenan. Omong aku ki serius. Bukan basa-basi. Iki panganggo. Yen to kowe nganggo iki bakal kedulungan. Kowe bisa ningali weruh apa wae, nanging kowe ora wenang katingalan. Ya, Kaya ngono. ya yen kowe wis nganggo iki, mengko teko nggone kademangan. Ing kono ana ramen-ramen. Ya. Nek wis tak kono, kowe engko bisa. Ya kuwi ana jalaran sing bisa gawe mulyane awakmu. Ya. Bapak lah aku iso bantu karo kowe. Lawang tak buka saka njaba. Matur suwun sampurne ya, Boten. Dan pancen kaya ngono, nek wis tak ngerteni kabeh, aku tak bali ya. Aku bali saiki manggonku Tinjana. Yen aku nang bawon, saiki nang kompor. Ya. Ingkang akarya jagat matur sembah nuwun sanget dening panjenengan taksih paring ulas dhateng kula. Kula sapa kuwi? Aku arep kemis kabeh kandhane kodhok truk mau. Aku kudu tumuju ning papaning Pak Tuhan. Wis becik tak kene salin sik santangan sing apik-apik iki. Gune Ya ora mati. ing dina iki kabeh para sedulur-sedulur lurah-lurah wis padha teka. Coba aku tak rembukan. Ing dina iki aku bakal rembukan babagan kapribaden. Mula yen ana lirane-ning anggonku ngomong kowe ya tak parnake melu cawe-cawe ya. Ngestokaken ya ora mati. Kakang Lurah Sentot Kula Kidemang uga marang jeneng sira Kakang Lurah Bawa lan Ceket. Sliramu wis tak aturi ana rompok ing kademangan kene. Sing sak perlu bakal tak jak. Wawan gunem anggonku bakal nganakake seneng-seneng. Oh nggih. Sebabe ing dina palenggan iki yen tak itung-itung mengeti dina kelairane putraku Prasetyo Nggih. wis genep 30 taun. Nggih. Mula dina ing palenggan iki aku bakal nganakake seneng-seneng tayub. Awri kok jumbo kalian panyuwunipun ingkang putra ngajeng lagi ngaten to, Gus? Inggih, Paman. Inggih, Rama. Karasan panjenenganipun Rama
sawanci-wanci menika keleresan dhateng kelahiran kula pas dintenipun pun nyuwun payung. Lho, kok sik wong wis jaman kaya ngene kowe bocah nom-noman kok njalukmu kok tayub. Mangke rumiyin Rama, sabab menapa kok kula nyuwun payung? Iya. Menawi dipun tingali menika kina. Menika tumrapipun ari sak menika mboten sae. Namung kula kembutan bilih tayub menika pamanggih kula langkung prayogi bilih menika mujudaken kaluhuraning seni budaya. Nglurake kesenian budaya tinggalane para sesepuh kang wis padha kondone ing jaman saiki. Nggih. Rak ya ngono ta, Dik? Piye, kowe seneng kabeh yen Kamas pas dina wiyosan iki ana tayub. Mengko iso bekso bareng. Seneng Mas. Seneng ya? Gini. Tayub lagi Trinda. Loh, lah kok ana tamu? Monggo. Nuwun sewu. Monggo. Nggih. Iljen. Pangestu. Menika kan Kang Putra menika. Nggih. Aduh, kaya gagah Mbak. Ganteng banget kok. Nggih, monggo. Ya. Plak, Sampeyan sinten? plak, orang angklang. Plak, guys. Aku nek kene lho, gue gak tak ora bareng. Niki anak kula yang nomor kali. Nggih. Nggih, lha menawa ibu lare-lare. Nggih. Catet ki Demang. Para ingajeng kula ugi sampun perintah dhateng para bebahu dhisun. Nggih. Pun enten sing kula pasrahi golek sinden lan yoga. Lah niki sing kula pasrahi golek panjak niki kula pasrahi golek sinden. Terus anggonmu golek sinden lan panjak apa wis rampung? Ampun Sindene kok ngendi? Menawi panjenengan mundhut pirsa bab sinden menika ingkang sampun kaloka. Tumrapipun wonten ing Jawi Tengah menika mboten sareng Jawi namung Sragen. Oh, sindene kok Sragen. ae menika nggih. Nggih. Oh, sinden kan kok anu Sragene kondang to? Nggih. Lajeng saya ngono Upaminipun kados sinten? Paminipun kados sindan mentir rumiyin wonten. Ingkang sok cakapanipun ayo yo ngaten menika. Oh, nggih. Matur nuwun. Lah Demang Ceker sing golek wajibane golek panjak. panjak piye? Sampun. Ae Paman Lurah. Sae pimpinane golek sing apik. Nah iya. Sedaya mboten badhe nguciwani gitu. Oh, nggih, matur nuwun. Arek kados dhewe menika sampun sami samapta. Kanten nenggo dawuhipun Ki Demang benjang menapa kali kita. Nggih menawi anu tidak menika kemawon. Lah menika. Yo lah ilami kok. Monggo. Menika tekan betul Lah ya setunggal kok mboten saged dateng. Ki Demang kok kanthi paduan. Yo. Wo, dasane rumah ora ini kemarin Ini Bayu Pak. Menika sugalipun nyangkene kemana bae. Ben Bayu malah mau. Sampeyan kira kok golek ning omah Pak. Ayu. Rombongan saking Rangjati. Rombongan pun kathah. Golekane niki wayah pintu niki rek golek. Sampe pados sinden pinter. Nggih. Nanti sampun kulinten lho. Ora gowon pinter. Panjure dhewe lho. Laluan, Monggo. darah Demang Susila, Nggih, Ki Haji Pirun. kula ingkang sowan. Kamu numpak apa? Numpak apa? Udah percaya kurang ajar. Apa? Wong semayan kok ninggal aku ngojek. Jenenge golek pesindan kurang sitok kok iso. Mereka kanca kula darah Demang. Lah niki nggih kula anu saking ojekan jiwan. Anu menawi Darah Demang Susila. Lah ya Pak Sus to. Lah iya. Loro teman. Golek temang. Ayo duwike Pak. Ah ngojek rong bayar. Piro? Ngojek rong bayar.
Kaya mau wis kewang makan bareng kowe sing jaluk. Kowe kok jangkir ketemu Pak Sus nyuwun dhuwit lagi nggon. Lah iki engko sing nambahi sapa nek ra? Oh. Nuwun sewu ndara Demang. Bak. Iya. Iya. Nuwun sewu lho. Nuwun sewu Mas. Oke. Lah iki kok ndas sakmene kae. Iki kok racak nyelawe. Kowe pangkling ora Sokrat. Sing ndi? Ya. Pak, grupe dhewe ngono. Pangkling ora gereten. Sing ndi ta? Kuwi lho. Walah, kowe nyampur to Sleng. Bagyo. Bapak syukur kowe, syukur. Putrane Ndara Demang Raden Prasetyo. Lah sing roh sapa tau bendina yang ngojek karo aku lho. Ngapunten lho kaya wah kowe nyapur to Sleng ha. Lah, Aku putrane Demang kok serangseng. Kan nenek harian pamane. heeh. Betul aku. Bagio celuk. Ya. Ya. Heeh. Awakmu kamu mencos. Rumejor. Terus aku Jalodong. Jolodong lagi. Neng ojekan kono apalane wong-wong iki Sapa? kok Marseno ngono ku ora apal. Heeh. Sleng nyanti. Kowe nyapa to Sleng? Syukur. Ya iya Sleng Prasetyo. Syukur. Demang. Putranipun Ki Demang Ki Prasetyo. Ya. Anjir duwe. Wong kok dindi kok jaluki dhuwit iki cepatan iki kok iso nganggo ngene iki lho kok. Iso. Lah. Ojo nganggo iki. Pura-pura ninja. Bangsaku. Prasetyo. Nggih, Mas Tas. Kaya guyon ya ta. Nuwun sewu Ndara Demang. Nuwun sewu lho Ndara Demang kok. Lega. Lho ora iso kok nunggah piye. Lega. Nggih. Aku eling kanca. Jan kesamaan. Tayukan. Biasanya awak iki melok dalang ya. Saiki jane noprak. Apa ya? Apa? Dalang gak noprak ae. Ngomong apa? Bongko. Wajan. Wah. Ngomong apa? Ndara Demang Susilo. Langen tayub kula ingkang pinangka napa niku calang-calang kalian ndara-ndara lurah menika wau. Kowe matura lapura. Maju. Konsumsi Maju. Anu masalah Lega. Lega sing apik, lah kok kaya manuk. laporan. Kula bagian konsumsi. Lah soal teh menika terpaksa mboten saged kental. Kula damel pucet wonten tok. Lha kok ora iso gawe kental. Lah ki Wis, iya. Heeh. Aku kok nek gak lho iki. Iya. Kangge tumbas teh. Ya. Ngene lho Kang Kinun. Cik, Gandeng iki kabeh wis komplit. pun komplit. Antarane sinden lan panjang. Ji. Mula prayogane diwiwiti saiki. Dipun wiwiti langen tayub menika. Sindene kon ndi ki? Lah iki Sragen jare. agen iki lho. Kok jare kok metrese wae ya? Meter. Oh, meter. Muratir. Nggih. Lah iki sapa kok ayu melur? Lah iki panganan apa to iki? Iki putraku panganan. Aku ora tau bener iki. Pripun lho? Kayak iki adikku. Lah nggih. Kayak dudu pesinden kayak Nggih, sak teleraman lah kaya lapis. Terus dadi pandangan kula ki kaya lapis, kaya uang. Pertama kula ngomong panganan apa to iki? Yang kedua, orang ngerti nek iki putrane Ki Demang, adike sampean. Ya ngono piye, Pak? Ya ngono kok piye? Lah iya. Apa ta sih? kon kok kaya dijaluki duit. Monggo. Prayogi lenggahipun Ki Demang radi mriki nuwun sewu.
contoh iki. Nggih. Wis sewu, Bang. Rokoke diselehke. Ini kowe iki noprak rokok. Monggo muli Kang Mas. Nggih. Kowe iki kaya kenyih kok jenenge ketoprak iki kaya oleh kecut kaya. Monggo putra-putra rati geser mriki. Kene